Jadi diterangkan memiliki iblis niku celaka karena 5 hal. Satu, dia tidak ngakui dosa, dia boten merasa rugi, merasa nopo. Ketun nopo dalam bahasa Indonesia itu. Nopo? Menyesal. Dia tidak menyalahkan dirinya, juga tidak punya rencana tobat. Terus dia putus asa dari rahmat Allah. Ya masyhur ya, karena dosanya iblis itu dosa berdasar logika tandingan. Terus orang-orang wong nandingi logikane pangeran kados iblis. Mulane sampeyan nek iso goblok kae bergak di logika kok tandingan. Iblis itu di logika tandingan. Nah cara pangeran kan semau gue, mergo pangeran ya faluma ya sak dadi. Iblis ke sujud ning Adam. Terus dari iblis logikanya pangeran itu salah. Materinya Adam itu dari tanah, berarti adina lebih rendah. Materinya dia dari apa? Api itu lebih tinggi. Berarti bukan sekedar masalah tidak sujudnya, dia punya logika yang menandingi apa yang dikehendaki Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu lebih bahaya kalau dalam ilmu hakikat aduk maksiat timbang menandingi logikanya pangeran. Ya tentu Allah tidak bisa dikatakan logika. Jadi misalnya Allah ngutus sesuatu, itu jenenge syariat. Nak kira nglakoni itu jenenge fasik, napa? Nak ra nglakoni itu jenenge fasik, ijek ringan. Tapi kalau kamu berpikir bahwa itu tidak penting, meskipun kamu melakukan itu kafir. Labalen malik. Kalau dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah itu murtakibul haram, pelaku haram itu hanya fasik, no? Pelaku haram itu hanya fasik. Tapi kalau mukhillul haram al mujma'ala itu hukumnya kafir. Karena bikin logika tandingan. Mulane wong sing khusuk-khusuk iku sing luwih bahaya. Mulane cara ning daftar wali, itu wong khusuk luwih bahaya timbang wong beling. Wong beling kok mau fasik, wong khusuk sering gawe logika tandingan. Kodene di versi dhewe napa gadah versi dia. Jadi cara wong khusuk kok kandhani makmum wong fasik usah mesti keberatan. Makmum fasik kok usah mosok super kok mabuk. Masuk supir kok fasik, padahal sholat ngimami wong sakmono lagi kok napa? Fasik. Dia bikin logika tandingan itu tidak baik dalam dunia wali, ada baik dalam dunia ubudiyah, ada baik. Padahal jelas-jelas Nabi ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Ya sudah kalau Nabi mengesahkan, ya kita melok-melok darani napa? Sunah dan kula ya sering mangkel be imam karena selera ngimam ini buatan padha be kula, tapi mangkel-mangkel sithik. Wis sing khusyuk nemen kula ya mangkel. Mangsamu pangeran nampa salat perkara khusyuk, mung ditampane krana fadhole pangeran. Ya ambek sira khusyuk kula ya mangkel. Ngarepe pangeran kok biasan iki. Hanya kula be imam sering mangkel. Tapi ya tetap kula mau dadi imam. Maksudnya yo ora gelem ora dadi. Ngiling-ngilingan nak sholat makmum fasik itu sah. Kok teng Indonesia niku wis umum paling soleh dadi imam, paling ahli fikih dadi imam, paling bener dadi imam. Termasuk paling ambisi dadi imam macam-macam. Wis macam-macam lah di dunia zaman akhir. Atau sing dibenum ya dadi napa? Imam. Tapi guling-gilingan nak imam iku sah asal memenuhi syarat rukun, ra kudu soleh teman-teman. Iku dono wong alim sing dadi makmum. Jadi wong alim teng Indonesia ini pun bener wonten standar ideal. Ini dawuh Rasulullah ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahuhum. Jadi Nabi dalam menghentikan standar ideal ya nak iso sing dadi imam sing paling ahli baca Quran, sing ahli fiqh. Itu standar ideal. Itu juga banyak di mana-mana pondok-pondok diimami kiainya karena tentu kiainya itu ilmunya terbaik, fikihnya terbaik. Tapi banyak juga orang alim yang jadi makmum. Supaya imam yang terbaik itu tidak jadi standar secara masif. Kalau itu jadi standar secara masif itu kan terus repot. Misalnya imami maghrib teng mriki, sapa sing paling fasih dites sih. Sing jenggoten jebule ra fasih. Sing muwete jebule fasih. Bareng dites meneh dites fikih saiki. Kiblat ku ndi? Gak roh. Tapi kok ngadeg ngono. Ya jare wong akeh mulan berarti fikih jeblok. Terus isto alim, aku roh. Tahu tak tes nih ya maras di kiblat, mulai terus. Ini jam kiblat. Boleh pinternya berko GPS semua di kiblat. Jadi fakir lebih unggul. Terus ditesnya waroi. Kira nganggo sangu duit apa? Tak muni duit proposal apa? Mau kan yo repot. Mosok abang imam ya kira-kira ngetes tajwid,
fikih waroi. Terus seleksi terakhir wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Dia harus orang paling dapat simpati orang banyak. Imamnya kaum yang publik itu ridho. Jadi dites makmumnya. Yang paling seneng sopo? Paling poin yang paling akeh sopo? Ono khusyuk, tapi yang khusyuk mangkel no. Kau sengak biasanya nak ngomong ketemu wong sengak. Kondi kau buri. Soal khusyuk kadang mangkel. Akhirnya kan repot. Repot orang misalnya aku dites, termasuk syarat imam. Nah kepengen yang standar ideal ini wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Imamnya kaum yang publik yang makmum itu Nah itu kalau dipraktekkan tentu terjadi kegaduhan sosial karena kadang wis tuwek problemnya di kiroah. Biasanya imam desa bertuwek-tuwek ora problemnya ning kiroah. Nah sing nom problemnya ning mlete. Sing khusyuk biasanya goblok. Wis nang ndi semua. Ana wong khusyuk piye ora seneng sinau. Dekne seneng bayangno pangeran nganggo versine, repot. Ya misalnya mlebu swarga bayangane mergo ngamal. Nah dekne tahajud terus, sedekah terus iku mari mlebu. Oh, itu kan bahaya cara ilmu akidah. Mlebu swarga ya fadhole pangeran. Nah khusyuk wae ora usah bayangno ngamalem iso tuku. Lawan fase ngene tauhid bener, swarga fadhole pangeran, fase kalah. Tapi kurang ajar pangeran. Biasanya itu ngono, jarang wong khusuk ngalim jarang. Repotnya isra khusuk ora ngalim, malah repot meneh. Iki semono pangeran gawe manusa ora sempurna. Lha iku terus misalnya diseleksi kan repot. Sehingga Rasulullah gawe panduan umum wa sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Saya salat kadang-kadang wis makmum wong sing nglafadzno la ilaha illallah. Nah saya termasuk orang yang mempertahankan itu sehingga banyak kiai alim yang senang jadi makmum wiling-wilingan bahwa tidak seketat itu syarat jadi imam itu tidak seketat. Kalau nanti mau makmum macam-macam, mulai kalau sing kecewa, sing mangkel, sing geremuk macam-macam. Tapi kalau es, dulu aku berpikiran Gusti sholat kula dengan tompo itu jadi ya, sing didelok iku kula. Jadi serap penting imam sapa terus. Kula wis sangu dhewe lah. Jadi cara kula numpak bis tapi sangu ke atas. Misalnya bisa macet ya apa ya tetap bisa terusno perjalanan. Sing repot kan wis sangu tiket duit 4. Lagi jenis makmum ngono. Dadi tiket temu duit 4 wis ora nggo duit. Sekali bisa bobrok ya. Kayak iso terusno wis. Kowe ya ngono sekali imam merasa ke melok. Bener ngono makmum wali. Seorang habib makmum alim wali. Ini makmum salat Jumat mau wong 20. Sowan teh makmum. Jadi wong fikih gak sah Jumatan wong 40. Aku ku wong alim habib. Buatku padha karo wong 1000 sah. Jadi akhirnya 20 ditambah 1000. Berarti padha karo Jumatan iku 1020. Kejare buatku iku 1000. Jadi oleh anu Jumatan kurang 20 tambah buat sitok. Tapi kapasitasnya 1000. Lah kula sak ndek-ndek iki tak hitung ku 120 lagi saya ngesakno Jumatan. Kula kan ate Jumatan kula dadi pedalaman pribadi mriki. Dadi ngebis mriki lala zaman tahun pinten. Tapi Bapak mun wafat mun di atas 2005 kula mun posisi teng Narukan. Bisa kula niku meskipun ngerti nak lunga iku oleh niku jamak, tapi cek kepikiran Jumatan. Lalu Jumatan makmum 20. Apa ya ada sama ane gak ngregani imam. Cari imam krungu kula ya ada kan yo tersinggung ngene kok. Ngomong 20. Kira kalau ngaku kau ligus, tak anggap buat gugus minimal 20 atau 20 atau. Sampai ngarasa saya wo keduren kata Habib awes ngaku 20. Tak sak gue ya loro lah. Jadi nak 20 lagi jadi 22 di Jawa. Kita yang ngerti kita. Kalau niku sama niku mbek Santi Sarang kali. Cak Sarang ini ngawas mahali betul. Kalau saya imut betul. Karena ngajinya mahali itu kitab setelah Wahab, biasanya setelah Mu'in, Fathul Wahab, terus mahali. Itu dia iada. Karena dia ikhtiar. Memang kalau di fikih Syafi'i, kalau Jumatan dilakukan di bawah 20 itu wajib iada dulu. Kalau betul iada, kalau orang iada wasine ra krono fikih. Tidak kapasitasnya sebagai orang alim fikih. Mau imam ini sakit. Mau coba Fatihah kok orang kelahiran saking awami. Jadi sakit kan. Terus uang amin, uang kan, jadi dinas siro, uang ketoran awang awam, suka sakit kan, sampai pulau
Pulau rawong apian itu cara kon ngetes tak lulus no. Pemene pangeran mergo saking. Jadi maca Fatihah itu wong kelahiran saking. Aku sebayang gak mungkin ada pangeran mentolo. Apa mentolo gak ngesahno. Kayak kowe ini lagi ngaji terus tulis suara wangilan terus kitab nganti buta awur mripat. Kowe ngaji terus terus mripat nganti mbok delok. Awur mripat terus kowe tomok paham tetep ra paham. Wah iku kalau dadi guru mesti tompo sakit. Terus desane ketara desa abangan. Jadi nak wudu moro kali, Mas. Ora ana nggon tekan, moro kali sih. Jadi kira-kira setengah kilo 500 meter. Itu wudune ning kali. Kula rono iki akeh sing wudu. Ono sing sarungane bolong macam. Dadi kula delok gak mungkin pangeran gak ngesahno iku. Paling serang ngesahno lama fikih nak pangeran. Gak mungkin rasanya, akhirnya aku rakyat. Segi gue fakir dablek, gue serat rakyat. Kalau ya orang fatwa mau cerita aku rakyat. Kalau rakyat ada berdasar empati, ya nopo berdasar empati. Ya orang fakir berdasar empati. Tapi sehingga fakir gue sampai rasa tanggung jawab. Kalau orang ketemu pangeran tanggung jawab. Ya wes akhirnya. Nah suatu saat saya baca kitab di kitab Tazkirun Nas juga banyak orang alim yang ada kaul yang mengatakan Jumatan itu tidak bersyarat 40 karena Imam Ahmad bin Hanbal kalau ditanya berapa jumlah orang Jumatan terus orang itu bilang berdasar dawuh Nabi begini-begini jumlahnya harus sekian. Fawdi bahudukan sajidan. Imam Ahmad itu marah besar dia maki-maki sama yang tanya awas kalau kamu ulangi lagi mendalil hadis tentang jumlahnya orang Jumatan. Aku muni 40 mau ngergani Imam Syafi'i. Tapi nganti kue muni ono hadis itu tak maki-maki. Karena dalam ilmu hadis itu sensitif, meskipun itu kebenaran. Kalau nggak ada hadisnya, ya bilang nggak ada hadisnya meskipun itu kebenaran. Misalnya kebenaran berdasar kias itu kan ya kebenaran. Tapi kira usah muni kolam Rasulullah karena itu sensitif. Meskipun itu kebenaran. Akhirnya ulama kayak Imam Malik berpikir jamaatun dari kata Jum'ah, dari kata jampun. Jampun itu kelompok. Ya, jampun maknanya kelompok. Terus dari kata jampun itu ada kata turunannya Jum'ah, jamaah. Sehingga suka dalam jamaah itu aneh. Jamaah itu kan kelompok, wong loro. Makmum mbak imam jadi so. Jamaah. Padahal aqallul jam'i itu 3. Kalau nuruti sidik-sidik jamaah 3, karena dalam bahasa Arab loro iku tasniyah. Nah telu iku jamaah. Tapi nak kowe salat jamaah loro apa kudu telu? Tapi loro iku ora pantes ning bab Jumat jare Imam Ahmad. Mergo Jumat itu dari kata jampun, ora sangka kata jamaah. Sehingga Imam Ahmad milih 12. Imam Malik kila milih 8. Pokoknya wis kecelok kelompok, dari kata apa? Jamaah. Nah Imam Syafi'i itu kebetulan milih 40. Cara gue demo sepantas sama 40. Gue rame-rame itu jel-jel itu nak wong kan lucu. Kayak ora di pengaruh 40 kan macam. Kemudian sak jamaah itu ngaji nasoi kelibat terus. Cara demo malaikat, aku mlebu swarga iki. Ini kelompok ekstrem. Kalau enggak kamu masukkan swarga repot. Nah sehingga Imam Ahmad itu marah besar kalau tentang jumlahnya Jumatan berdasar hadis. Karena beliau tahu gurunya milih 40 itu berdasar kias. Terus alasan kedua Imam Syafi'i itu unik. Karena orang 40 itu pasti ada walinya. Itu malah alasan aneh-aneh. Karena saya ini orang 100 lah mesti ada walinya. Jumatan baik kue orang 200 lah mesti ada. Nah sementara sing diikuti Habib tadi 20 ono sitok wis jelas ono waline belajar dene wah sak ono aku. Lah jenengan ini sinten? Aku anggap ae hitung 1000. Berarti 1000. Jadi ini penting kalau aturaken terus kula nu saniki beberapa kali dimintai fatwa ini. Nah, terus ketiga, kita ini memang mengalami satu kesalahan besar. Saja ini kitab Syafi'i, saya ulang lagi kitab Syafi'i itu tidak se-ekstrim sing dibangun khusyuk-khusyuk mah. Nah, sering ngeyak khusyuk rata-rata rapati iso ngaji, menang khusyuk. Kok bar salat mesti istighfar. Darah niku mesti. Nah, istighfar koyo dosa. Dene ra iso nampa ruksa pangeran, nek istighfar ku gak wajib. Gak iso nampa niku guys. Wis kunane ku nang khusyuk ya nek problem.
Kira rasa protes. Justru kayak protes nambah kita goblok. Itu kok kon pinter kok malah protes. Jadi Imam Ali, Sayyidina Ali, itu nanti ketemu khusus untuk kurma sitok. Lalu kan harus mesti dipangan. Orang wani mangan, diumumno. Sopo sing kecerduan, apa sing kelangan kurma sitok. Kok dawuhe Nabi wong sing nemu temuan kudu diumumno, tapi iki kurma mau sitok. Kalau saiki nemu dhuwit 2000 ning dalan ra wani mangan. Karo kan itu kono rokok. Ya saiki logikane gampang, misale tebu sak truk ceblok sitok. Tebu iku wae wong Gunung Kidul ceblok ning Bantul. Kira-kira iku eling tebune sitok iku sing duwe baleni to. Lah nak baleni iku tak kirang bensin marani sisi. Marani tebu ceblok sitok atau jagung ceblok. Maka dalam fikih diterangkan jika yang jatuh itu sesuatu sing normale iku a'radu anhu sahibu. Umumnya sing duwe iku mesti wis a'radu iku enggak peduli. Maka bagi multakid yang menemukan boleh makan. Meskipun tetap saja karena itu tidak miliknya, andekan meskipun itu kemungkinan kecil, andekan yang punya datang wajib siap mengganti. Singkat cerita mau waro itu gak gelmangan, ketemu yang Sayyidina Ali dimaki-maki. Inna minal waro ila sukhton, sebagian waro itu mari gedenya pengeran. Mereka dadine ta'annud ngengel-ngengel hukum. Coba misalnya contoh gampang ya, contohnya kue-kue ini, orang bodong fase kira terus barang fase. Gurunya saat mulai dia bodong fase kira jelas, fase swasta, dia bodong fase negeri. Misalnya Mustafa itu bawa korek pas nih sedim, atau pas mulai lali. Rohin berokok rawani nganggo korek itu. Kemungkinan itu loh, dia ini waro, imam nganggo korek uang. Nomor loro suudon. Mustafa itu medit, nak digorang pamit biasanya tersinggung. Nah, saiki kemungkinan waro itu ya kecilnya mau waro itu rokok, nyatanya rokok. Mau ada rokok kan sendaran itu ya setan. Buatan bola ya rara, yang kemukora. Masa aku ya jadi beluk ya rara. Kan khilaf ulama yang rokok kan ekstrim, sisi tak darani boleh, sisi tak darani haram. Sing darani haram ketemu wong sing rokok iku ora tau menang debat. Pul masyhur. Rokok itu haram kok rokok. Lah ya ngerti nak haram ngene tak obong kan. Memusnahkan barang haram. Jadi memusnahkan barang. Lah nak haram terus mbok simpen berarti ki nyimpen barang haram. Justru haram itu tak musnahno. Obong lho jadi kok. Maka hakikat saya ini mengurangi barang haram. Tiap rokok kan berarti terkurangi rokok satu, berarti satu rokok, satu pengurangan barang haram. Jadi sekarang no wasem. Perkaranya, coba misalnya rokok itu 10. Kalau nggak dirokok berarti barang haram tetap 10. Kalau kayak dirokok, berarti hakikat rokok mengurangi barang haram. Entah sekarang wasem. Perkaranya. Lu kalau orang dewi rajari, saya juga gak pernah ada orang tekai jelimet gue. Soalnya pengajian tentang kajian karena kayak wong alim, sitok rokok, sitok ora. Termasuk yang rokok ini bukan nafek, bukan nafek beneran itu. Waduh wong alimnya gejol-gejol kan, yang rokok kok haram kok rokok. Jadi sing alim-alim kok, lah iya tak kurangi, malah nak rata rokok utuh. Masuk akal. Mau cerita bilang tapi melanjut kemana? Debat orang alim rugi, serang ramen. Kesolat langsung wiridan. Aku wiridan teman. Dengan pangeran pada tengok-tengok. Aku yang dia dengan pangeran. Malah nak tengok-tengok seksinya mau ikut toh. Luyuran yang dia dengan pangeran seksiku udah di. Malah loro. Barno, aku ngalim Barno. Tukang demen isin ya. Serau usah debat wong alim, udah menisin. Cuma ya orang ojo del teman-teman kadang orang fasik masalahnya kadang. Jadi apa ilmu itu apa perdebatan ilmu itu repot. Karena tadi orang alim itu orang paling dekat Allah berdasar sifat dua-duanya Allah. Mesti sifat dua itu Allah itu ghafirudz dzambi. Orang-orang alim yang sadar Allah itu yang menyiksa kalau ada dosa. Nak wong khusyuk itu nyifati Allah hanya satu, sehingga memang nggak bagus untuk konteks ibadah tidak bagus. Karena wong khusyuk misalnya dia itu, aku nak wiridan, aku dibenci pangeran, aku nak tahajud kok
dibenci pangeran. Aku nara istighfar kok ora disepuro pangeran. Itu wong khusyuk. Sehingga ada pembatasan. Ya meskipun wong khusyuk sing ra ngalim ya. Ada pembatasan. Nah wong alim ndak. Dene napas istighfar, ya istighfar wae. Gusti kula nyuwun sepuro jenengan, wong jenengan niku dat sing nyepuro. Ketika ada istighfar juga berharap di sepuro pangeran. Alasannya Allah nyepuro itu berdasar masyiah, ora berdasar fi'lul abdi. Saya ulang lagi, Allah nyepuro itu berdasar masyiah, ora berdasar fi'lul abdi. Saya sama tak bedai. Ketika Umar masuk Islam, apa tahu donga ihdinas siratal mustaqim. Wong dene cek kafir. Terus ketika Allah ngasih hidayah rumah berdasar dia dongo sih apa berdasar maksiatullah. Maksiatullah karena misalnya untuk hidayah berdasar dongo sih Umar dongo sih ihdinas siratal mustaqim cek kafir apa kon dongo. Paham ya kalau maksud? Orang alim adalah orang yang tahu bahwa fi'lullah itu la yata'allalu bi'illatin, enggak bisa fi'lullah itu didikte satu alasan Allah ya fa'alu mas. Sehingga wong alim kok ana wong duka terus ora pati cocok. Kuatire nak jadi keyakinan di duit itu syaratnya duha. Terus Cina duit akeh ada gak duha. Jadi orang alim itu orang yang punya kekhawatiran tauhid itu rusak. Makanya tetap wali meskipun bau bulat wong alim mesti wali. Masyhur Imam Syafi'i dawuh, anggap wong alim mesti wali, nak wali ra mesti wali. Karena dia paling konsisten nyifati Allah. Ya rada berat kan. Kalau pulau mantan itu ya serawani tuh, nggak wong elek tapi ya serawani ra jelas. Karena orang alim itu orang sing tahu fi'lullah la yata'allalu bi'illah. Tapi buat apa ini? Dungo penting tau, ya jawabnya penting. Istighfar penting tau, ya penting. Tapi ketika orang istighfar merasa aku disuruh pangeran, syaratnya nak aku ngamuk mesti. Allah ikut soalnya pura gue tanpa istighfar. Misalnya orang wong nakal, ketemu asu ngelak terus dikai ngombe di sepuro to. Sepuro iku istighfar apa ngekek ngombe asu. Malah orang wong disuruh pangeran malah kasusnya unik. Apa zina wis karuan iso, jebule gak sida. Mau sida kok dadekno di sepuro. Jadi orang alim itu orang yang melihat Allah itu dengan sifat dua-duanya, maksudnya ya nyepuro, ya nyekso, ya manfaati, ya matur roti, ya nrimo, ya nolak. Sehingga ketika ada orang istighfar kok yakin diterima, orang alim yang ngamuk. Lho ra iso pangeran kok dipaksa nampa, nak pangeran ngersakno ditampa, nak ora ya di toh. Itu konsisten. Cara nifati Allah itu konsisten. Lah nek orang alim mak subjektif. Nah istighfar mesti ditampa pangeran. Kowe ora tau istighfar, para kafir. Makanya Abu Yazid Al-Bustami dalam cerita yang dikeluarkan banyak ulama, termasuk di Dawono Habib Zain yang diikuti murid-muridnya, tentunya kitab-kitab murid-muridnya beliau. Itu ketika Abu Yazid istighfar terus ibadah terus, karena dia seorang wali besar tanya, ya Allah lalu yang setingkat saya itu siapa? Oh sing makomi kados kula niku sing jawabe pangeran kira-kira ngene. Mbok jawab piye kira takok kowe ora wali kok takok carane. Kok takok. Pangeran jawab piye wong dekne ra nabi. Ora wali kok takok wali. Ngger ngandel lah wis. Cangkeman. Jawab Abu Yazid yo kancamu sing turu pinggirmu. Abu Yazid protes, niku tilem kula salat. Ke salat aku tenan dan aku kan aku wedi kan. Dianggap aku nurono rahmat iku ya mergo kowe sregep ibadah istighfar. Nak kancamu sing turu ngerti aku apian, dene ora nak turu lae tetep aku apian. Lan aku men ditinggal turu mergo dene. Ternyata sing turu makome pangeran apian. Aku istighfar untuk rahmat ora ya untuk rahmat soal pangeran apian. Aku seneng bedene. Aminah Maghrib dia itu merasa aman dari rekodoyaku maksudnya dia ini happy, aku happy orang koyo kowe ribet ya biasa, tapi aku yang niru kurang oleh kemudian cara berpikir ya orang walimu mergo kakek ibadah ya sikut terus aku ya sebet lah aku makomku sing iku paham kira usah niru jadi kemana makomku rival Abu Yazid lah kemana lah aku salam sing ape mbok tiru Abu Yazid ku berat. Abu Yazid, tapi Abu Yazid sebagai orang alim alama ngakui itu mungkin karena Allah itu punya sisi la yata'allalu bi'illatin fi'lullah itu tidak perlu alasan. Kalau Allah ingin ya sudah ingin saja. Mulanya ketika Rasulullah membenci Wahsy karena qatilu Hamzah
malah Allah ngekei hidayah wahsi. Mergo laisa laka minal amri syai'un aw yatufa alaihim aw Muhammad senajan to kowe kekasihku nak wilayah nyiksa nyepuro wilayahku aku ora iso diintervensi. Akhirnya Rasulullah sujud suwun. Mengkaji Nabi kekasih pangeran ketika Allah dengan dua sifatnya ya Nabi senang mawon. Barokahnya peristiwa itu akhirnya harapan Islamnya orang yang sedang kafir itu tinggi. Mergo ana wong nak ngrasakno pirawe. Ini betul. Anaknya Abu Jahal Ikrimah Islam, Khalid bin Walid Islam, Abu Sufyan Islam. Lha umpama kowe nggih karangan kitab terus karangane ngene, syaratnya wong untuk hidayah kudu tahajud. Syaratnya wong untuk hidayah kudu istighfar. Pemenan aku dadi ahli wiridan, syaratnya maca la ilaha illallah 1000. Wong maca wae ora tahu kok. Wong karwan kafir kok untuk hidayah kok syaratno istighfar karwan kafir. Tapi nek kowe muni ngene, hidayah itu wilayah pangeran. Allah bisa saja memberi hidayah orang yang sedang kafir. Wong kafir itu masih ada. Ya, di sini ini ketok tingginya tauhid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku nate donga wa mati qaumi fa innahum la ya'lam. Ya Allah, kaumku sing kafir-kafir itu kasih hidayah. Artinya apa? Nabi memungkinkan wong kafir sing ora tau istighfar mendapat hidayah. Paham ya? Padahal orang kafir mesti ora tau donga njaluk hidayah. Ya bener roh, jadi bedane wong alim mbek wong khusyuk ya. Orang khusyuk itu kalau milih sifatnya Allah itu satu. Jadi orang khusyuk yang biasa duha terus duit akeh. Oh mesti, aku rezekiku akeh jog sering duha. Kemudian untuk ijazah ya. Wah itu kenapa kira? Popo, aku jog motor hizib, santet rata. Padahal hakikatnya banyak orang yang nyantet. Aneh-aneh dulu. Zaman kira motor hizib, selamat kan selamat wae, tapi jog sering motor hizib, sama kan selamat tuh mereka sering motor hizib. Padahal kowe ora kena santet, mergo sing nyantet lah saiki wis ora mandi, mergo ya ora tau tirakat. Jadi penyantet dan yang disantet itu sama-sama gak mandi. Lah situ kan nyantet ya sabenan weanan. Gak mandi, aku yakin wis gak mandi. Sing santri wis ra wiridan berarti gak jadul, cuma sing nyantet itu ya padha wae. Dhisik ku jenenge tirakate para dukun santet itu mangan lirang. Mangan lirang poso geni. Saya kan bodoh, dukune yo ya ana. Konsultasi jaluk transfer, wah itu serangan. Lah kiai bodoh ae gelem pidato antuk dhuwit iki bodoh ra mandi, bodoh ra mandine ketemu. Lan kula nggih jarang maca donga tolak santet, berkate yakin terus bodoh ra mandine wis. Ben ya faluma ya sah. Iku syarat maca mawidatan wis misale mau kowe ra mandi kono yo ora mandi. Ya tak baleni malih ya dadi wong iku dianut wong alim. Wong alim paling jujur ning sifate apa. Lan apa nak ngendikan watil kalam tal nadribu alinnas wa ma yaqiluha illal alim. Aku gawe contoh sing iso paham wong alim-alim. Kan orang alim itu paling jujur ning. Senajan to ya kadang saenake dhewe. Tapi dia niku duwe satu sifat paling jujur. Iki niku nyifati Allah iku loro-loro ya nyifati ad-daru an-nafi. Al-Ghafir ya Al-Muntakim. Allah iso nyepuro iso nyiksa. Nah kowe kan gak, cara kowe wong khusyuk kan mesti milah. Kayak kowe misalnya imam thariqah istighfar terus. Kayak kowe sing disepuro iku ya kelompokmu tok liyane ora pati disepuro. Kecuali ke mursyid sing alim ya jujur. Misalnya ora kan ya sepian no. Sepian. Kayak kowe tukaran mbek bojo, mesti pikiranmu nak kira ngalim. Wes bojoku tak jak kulon ra gelem dilaknati malaikat nganti esuk ngene. Yo gak mikiri soalé dilaknati pangeran iku kowe. Wong bedino gelem ra gelem pisan kok gegere ra karuan. Soale pangeran ku nglaknati kowe. Wong karuan bedino gelem kok bedino ngejak iku kowe bedino ngejak kan mesti nafsu kan. Sahabatmu gedhe kok bojo mayu kowe elek. Pangeran maklumi. Nek dikon dijak wong elek ora seneng. Dong. Awas kowe ora dipaham ora paham. Isoe pangeran maklumi, dikon wong elek ora enak. Bojomu ku ayu kowe elek. Bedina selayani gelem. Bareng ra gelem kowe laknat hal malaika. Kata tujumu itu dijak sing lanang ra gelem dilanati malaikat nganti esuk. Lho iso wae dilaknati pangeran kuwi, mergo pangeran maklumi. Ukuran wong ayu tau gelem wis luar. Lah iki kon gelem terus gak muntah-muntah sak.
Rumang samu kawulane pangeran beda. Allah ya pangerane cawe itu iku. Iso wae Allah maklumi napa? Bener do njen keloni cah elek ora penak. Enak wae terus dolan jalil. Jadi maksudnya Kanjeng Nabi itu dalam kondisi normal, kondisi sing wajar itu ngono. Tapi nang kowe terus over kan mesti pengen lan hibul muktadin gak seneng wong sing liwati. Tapi mulane kowe ojo geman tukang laknat wong berdasar ora iso. Pangeran tetep duwe sifat al-Ghafur, al-Muntakim, ad-Daru, an-Nafi. Itu harus kita tetapkan. Lane walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Angger kabeh termasuk asmaul husna kita harus ngaku. Meskipun kita tidak siap. Ya kadang ra siap misalnya kowe kurung kabar, aku ning kowe nyiksa, ning musuh tak sepuro. Kowe siap ta ora misalnya kurung kabar. Tapi nek wong alim kudu sami'na wa ta'na. Pancen musuh yo kawulane Allah, berat untuk rahmate Allah. Kowe yo kawulane Allah, berat untuk azabe pangeran. Ora iso terus didikte pangeran. Jangan baik pulau tok pasti, nabi pulau sing oke, musuh. Yo pangeran sih bapak intervensi. Ora iso. Iku wong alim. Saiki wong alim bilang pakai sing sepi kan. Iku kudu di PHK, ora oleh dadi wong alim. Wong alim berapa? Terus cerita berikutnya tentang sakit al-balfi. Kados kula di guru bangun bapak kula piyambak ora tau susah seneng. Karena susah itu keampuhan, ada orang sufi-sufi susah itu keampuhan. Jadi misalnya ini contohnya gampang ya. Saya itu misalnya rumah Ruhin istaka Ioma, rasa dikai keduduran disilai. Tidak menjadi manusia kan makomnya untuk silian, tak silai Ioma. Yang kau ni apa ngombe yo iso, pemangan iso gratis. Terus nih ngomah itu ketok berutu kan menyinggung saya. Harus disilai gak bayar berutu. Sehingga banyak orang jadi wali itu berdasar berwatak kayak anak kecil. Sakit al-Balfi itu jadi wali itu wali atfal. Jadi wali kan waya anjab, waya sajad, waya atfal. Termasuk wali itu ada waya atop. Terus nenggolnya manakib ono wali sini wali itu atfal. Atfal itu jama'i tiflun. Tiflun itu ke anak-anak. Sakit al-Balfi itu jadi wali itu mau iktibar. Iktibar itu ngambil pelajaran. Dia itu masuk kampung sing wong ujek kemiskinan, mereka ana jadak, ana pajak, wong kabeh ku susah. Dia ketemu satu budak, orang terima santri ya budak, terima budak. Budak itu ceria, dia happy saja hidup di kampung itu, di negara itu. Terus tanya, orang-orang susah kabeh perkara pajak kayak kok happy. Terus dia jawab, aku duwe bos, duwe tuan, sing di satu perkampungan khusus. Nek kono iku ana bustan, ana dasatin, ana apa tadi orang begini kebun. Saya ngaku angker lesu terus mangan ning kono ae. Akhirnya sakit pun nangis lagi. Aku di pangeran sing serba mencukupi. Kok ning dunia susah perkara rezeki. Iku duwe tuan sing makhluk wae iso ceria karena terjamin kecukupannya. Aku di tuan sing bersifat al-ghaniyul mutlaq. Iku Allah Subhanahu kok susah ora gak ngregani pengen. Ya, di sini ini dibutuhkan sifat tufulias. Kok caci lihat, dolanan kok emangan ya mangan, dolanan kok ayatus ya ayatus, terus gak mikir. Ya kudune wali-wali yang bumi ini Allah ya mau cuma mikir rezeki. Wali kok gue gaji tetap. Wali kok daftar PPR, daftar penyuluh. Ini gue ya abot jadi wali. Wali kok gue gaji apa? Tetap. Amit-amit. Maksudnya ya oleh jadi orang muslim biasa, tapi harus daftar. Kalau cara sekretaris saya tak tolak awal, sekat sah. Jadi orang butuh diisin gitu. Kalau kulon gua arpe ya kadang susah. Kalau di murid sampean ya susah. Pulang ya honor alim-alim. Tapi nah ini kaulane pangeran. Terus pangeran nyepuro kue ngekei ganjaran kue ora berdasar faham, berdasar faktor. Jadi rafaham lah, nak fadil pangeran turun ya sedih itu mau faham. Sekali aku meyakini orang-orang untuk ganjaran mau ngaji rafaham. Berarti aku dikte pangeran. Gusti jenengan ojo gaji santri sing ora faham. Ya pangeran tetap ya faluma. Yes. Nang kula suwun ya sampean apen para pangeran tetapkan Allah sebagai zat sing bersifat bebas. Allah tetap ya falu. Soal gue jaluk ya jaluk wae berdasar fadli Allah Subhanahu
wa ta'ala. Lan akidah Ahlussunnah fa yu'adzib fa yusibna fa bi mahdil fadli wa yu'adzib fa bi mahdil adli. Ketika Allah memberi pahala kita itu mergo fadlile Allah. Ketika Allah nyiksa kita itu berdasar keadilannya. Kenapa berdasar keadilan? Memang dari awal kita agak berhak mendapat sesuatu. Itu adil. Justru adilnya Allah itu harusnya kita ini tidak berhak masuk surga atas nama adilnya Allah. Oke kok isom di surga ya berdasar apa saja? Saya kira tak bedai. Terutama sing mangane akeh kok rugen mangane akeh. Mangane akeh setau rabi ping pindho. Ning donya tidak banyak bikin kegah. Saya kira ngene misalnya. Gak umumnya UMR ya, UMR ning Bantul kira, UMR ning Bantul kira sih. Kira? Sak juta? 1.400.000. Saya kira hitung wae. Itu namanya kira. Bentul lho. Terus gaji 1.200.000 ya. Nyewa omah, kos-kosan paling elek kira sak bulan. Sing standar SSS kira. Kayak itu ngeben kira fadhole pengiran. Kok sak bulan. 300. Terus mangan misalnya kos sekali makan. Sekolah dulu sekali makan. Berarti kira-kira sabulan ya sabulan. Kan mau kos-kosan berapa? 300. Mangan sabulan umumnya wong. Semua tengah lah, suka asik. 1.500.000. Terus kue, terus PNS itu sedina kerjaan itu. Jam 8 sampai jam. Gak umumnya. Setelah contohnya kantor biasanya udah mau koran untuk ngerumpi. 8 jam. Sing kerja 8 jam, pemerintah Bantul mau bayar 1 jam 400. Iku beragam, misalnya kadang-kadang turun nenggone istana bupati, nenggone kantor kabupaten, orang lain. Nganggo mobil dinas orang. Lah saiki kowe iku dadi kawulane pangeran, mau kon salat 5 waktu. Iku 5 menit kali 5. 25 menit. Kowe iku ora disiksa ku adone. Maksudnya ngene. Nak njuk ibadah iku pantese ora mlebu swarga. Dadi misale pangeran nang mlebu swarga, Gusti kula mau salat nang mlebu swarga. Ngamal sakmene ora cukup mlebu swarga. Entek. Jadi justru berdasar adile pangeran swarga iku pantese kowe yo ngamal 80 tahun ku sujud yo 80. Tani kula do pantes nak entuk swarga. Wong selama menit kok jatuh. Iku gue bayar UMR wae. Jadi sholat tem iku gue tuku mangan tok ora cukup. Sementara wis kedung sangan ning bumi. Ana segara gue dus-dusan cek delok wong kudu wis masih ada. Gue nang masjid sering teko mergo undangan wis ribet tok. Jadi normale pangeran. Kowe ora mlebu swarga. Perkarane opo? Nek nganggo adil-adilan swarga ora iso mbok tuku ambek amal ora iso. Nganggo adil. Tapi nak nganggo fadhole pangeran ora mempertimbangkan iku ya sah wae. Tapi mau pangeran nganggo adil aja alasan mlebu swarga wis aku takok. Alasan mlebu swarga. Mergo salat mung 20 menit ae. Wis ngono jare pangeran ngene. Lah karo dene kowe salat iku apa aku untung aku tetep pangeran. Kowe salat ra salat tetep pangeran. Nah bupati kan gak utang jasa ambek pemilih. Pangeran apa dadi pangeran mergo mbok pilih kan ora. Itu kan ngamal kaya apa jare pangeran. Lah untung kok apa ngaku pangeran, ora usah mbok pilih pangeran. Nah, pangeran nganggo ngono gitu. Entek. Apa meneh pangeran ngene wis swarga go ganteng elek ra iso. Gak iso swarga khusus wong apa? Ganteng, wong elek ra iso. Ora sing untune karek loro ra iso. Elek-elek ya apa? Swarga. Lah terus ada pangeran, tapi nak menuju swarga kan dadi ganteng Gusti. Lah kowe wani biayai. Noto raimu iku. Nek akeh misalnya. Kowe iso bayar. Gak iso kan? Saiki misalnya operasi plastik, rai kowe elek dadi ganteng tak kira. Entek 10 juta misalnya keluar. Entek 1 juta. Lah kowe ning donya zakat mbok piro? Gak iso. Mengenai nak es ngitung wong alim luar biasa, wong alim di rumus ya, umpama wong mlebu swarga iku saking apikane pangeran. Nak ora mlebu swarga iku pangeran saking adile. Maksudnya normale wong pancen gak mlebu swarga. Ojo bakas nabi kasih pangeran iku. Nabi ojo elok-elok no. Nabi karban wong pilihane pangeran kok pikir. Kowe lho kowe maksudnya.
Normali itu orang bersuarga. Aku ya setuju, orang bersuarga setuju. Orang cukup, apa? Kuotanya itu, cara poin itu orang cukup. Orang cukup. Jajal kan bersuarga alasan apa? Jajal sama Mustafa, kamu sulah. Alasan apa jajal bersuarga? Alasan apa? Orang iso. Orang iso, pokoknya gue bersuarga orang iso. Ya setuju. Nah nganggo berdasar ngamal mereka mbok hitung piye ora cukup lagi. Kos-kosan nyileh regane sakmono iki bumine pangeran to mbok kabeh. Ya ngomong harus perapatan mbok nggo ngegen. Laut mbok adus sejak dulu wong utuh-utuh. Ayo kurang apa nih kelakuan ning dunya kok. Ayo. Wah, kelakuan wis suwe. Ayo coba apik kuwi. Ati seneng bojo men kelon ae. Lagi gudeng ngamuk. Cepat saya itu. Padahal wali-wali, ono wali itu di bojo boy. Sing lanang bukan. Iku tahu kuwatan jima itu puluhan tahun. Sing tok wali, sing tok wali. Kesing wedok wali, sing lanang wali. Lha iki cerita teng iki aku boten-boten iki. Wong sing lanang roh nak bojone ganteng langsung Allahu Akbar. Sumpah terus salat syukur. Sing wedok roh bojone ganteng salat syukur. Nanti bertahun-tahun. Kowe tarang arek yakin ra kan. Lagi rukun kelon, rukun tukaran elek terus. Pas rukun yo lali pangeran terus kelon, pas tukaran yo lali pangeran. Besar bakat wali itu. Sampai susah cocokan, dek aku mbek kowe rabi wis pirang tahun, 10 tahun. Tapi ora tau hubungan inti. Mergo sing sitok yo ora ngerti tak bojone ganteng, kan iku terus salat syukur ning kamar sing lanang yo. Nanti esok terus ngono nganti tahun. Kowe iso ngakoni ngono. Nek iso aku ngaku murid tem yakin. Wes aku tak pensiun jadi guru. Ono sing wis ngono. Terus sekarang juga aku tak pensiun jadi guru. Ayo ngaku gak apa-apa, aku mesti ra ngandel lho. Wah ngono. Lho Sayyid Ali Zainal Abidin iku salat 1000 rakaat ora koyo kowe iku ora. Kalau nanti diceritani bapak digawe Badullah. Salate Sayyid Ali Zainal ping 100 ora koyo kowe terus kepen niru 110 menit bar iku ora apa-apaan. Kan ana wong niru salate Umar tarawih 20 rakaat, tapi Umar nanti nisful lail kan seperang menit salat tarawih ning kene. Piro sih kena salat tarawih piro ning kene? 30 menit. Umar itu mulai isya sampai di sulal, kira-kira 4 jam lah. Normalnya terawih itu, lainnya darani tarawih jam tarwih istirahat. Ikut tiap 4 rakaat saking suwen itu udah istirahat. Kau ora perlu istirahat, malah menit tuntas. Jadi cara Sayyidina Umar berso pengumuman terawih kan dari imam niru Sayyidina. Cara Umar cek sugeng niru nanti, ora persis blas. Mulane muga-muga Sayyidina Umar ora pirsa yakin cara pirsa. Selama ini kampanye kita kan niru. Cara Sayyidina Umar pirsa iku muni apa? Gak persis. Tapi kok kowe protes, ya Umar, delok jumlahe. Dengan pinten tarawih 20 rakaat lan ki sami. Mbok jangan mengabaikan sisi miripnya. Kalau soal persis dari awal kita tahu jenengan sahabat dibina Kanjeng Nabi. Kalau tidak mau dibina mudin memang enggak. Tapi nak sekedar jumlahnya madhepe di sami-sami kiblat. Salam ke ngalor simun banyak kesamaan. Jadi jelas ya, terus para wali ini kok orang sing jujur cara nyifati Allah Subhanahu wa ta'ala. Jari ahli sunnah jamaah berarti nak mlebu swarga mergo fadhole pangeran. Nak mlebu neraka mergo pangeran nganggo sifat adil. Adil itu maknane barang sing seimbang. Ya tak barane adil ya. Muadalah bahasane adil itu maknane barang sing seimbang. Saiki kira-kira ngene, apartemen regane piro? Sing mewah paling mewah ning Hollywood. Sono widadarine wayu semua. Wis warga ono babone lho ngawur. Cara ono apartemen termewah terus sing nguni wong paling ayu gelem mbek kowe. Iku kira-kira regane piro? Ra miliatan. Iku kena gak mbok tuku mbek kelakuan sing trimo ngene. Lho coba. Swarga wis super mewah widadarine wayu. Terus ditetir seneng kowe mbek pangeran. Padahal mesti kan gak masuk akal. Wes ngono kowe dioperasi di ganteng no. Ganteng no kowe tok wis biaya akeh.
Mulane cara cari kanca kula, rada kurang ajar kanca kula. Jenengan ngertos Gus, kenapa Nabi ngomong-ngomong. Kenapa? Mereka Nabi mesti nunggu swarga. Jadi ngerubahnya kakean. Tapi nak ngomong itu kan ora pati adi swarga. Mulane mek pengiran digerelek. Mlebu swarga iku ya ngerubahnya rada repot. Jadi cara kancaku itu kenapa nabi-nabi kok mereka mesti nunggu swarga. Jadi swarga itu seneng cocok kan maksudnya swarga mewah terus ketemu nabi ya wajahnya wis mewah. Jadi cara swarga itu kangen. Lek kowe kan swarga ora kangen. Wah, lek melete ndak kriting bisa. Tapi mau berkah Allah bisa merubah. Tapi misalnya fair-fairan, adil gak surga yang semewah itu dibayar wong raine elek kere prestasinya pas-pasan. Adil gak? Nggak adil. Justru adilnya adalah kamu gak mlebu swarga. Itu adil. Ayo, berdasar keadilan, kayak layak gak manggon apartemen mewah diuni wong ayu tanpa bayar atau bayar tapi nganggo duit receh. Mungkin gak? Mungkin. Makanya cara ahli sunnah, jika kamu tidak masuk surga, iku wis adilnya pengiran. Mesti Allah pakai sifat adilnya. Di mana-mana sing dituku kudu imbang ambek alat pembelian. Nah, kalau itu iya, surga itu tidak akan cukup dengan uang kita, dengan amal kita. Pantas gak misalnya Alphard buat tuku bedu 10 juta, kan gak pantas. Iku wis Alphard semuni wong wayu gelem. Masih ngelarang gelem itu kan bisa. Mulane adile pangeran dadi ana kowe ora berhak mlebu swarga. Cuma alhamdulillah pangeran ora disifat adil tok, disifat fadl, ngono kok. Fadl lu tukang ngekeki, ora perhitungan, tukang ngekeki ora pantes-pantesan dikeki. Dia milih disifat fadl wis sifat adil. Pasale mbok pilih lah tetep pangeran disifat adil. Kok entek oleh memilih tetep pangeran yo disifat adil. Ayo milih sifat apa adil apa fadl? Fadl apa adil? Ayo. Fadl itu masih aku pilih lah. Kata mau disifat ya fadl. Amin nanti. Lah ya ku wong alim. Dadi wong mulane akidah ahli sunnah dianggap akidah wong sing yantahi ila rutbatil ilm ila muntahal ilm. Dadi ora ana akidah sebaik akidah ahli sunnah aja. Mergo luar biasa. Nek Mu'tazilah kan gak. Wong mlebu swarga mergo ngamali. Lah saiki ku apa cukup amal kita butuh ku swarga? Lagi misale ke saleh mulai cilik nganti mati. Iku saleh mau 80 tahun. Iku nggo manggon swarga setahun ora cukup. Kaya kowe mergawe cilik nganti tuwek, nggo manggon Hilton 2 minggu ora cukup. Paham ya? Lah iki kowe ngamal mau 80 tahun nggo tuku swarga sing selawase. Lawas. Ora cukup. Cukup to? Ora cukup. Wah, malah ora pantes swarga dibangno amal iku gak pantes-pantese namung imbangannya fadhil Allah Subhanahu wa taala. Mulane paham iki dianggap paham terbaik. Mane darane paham ahli sunnah Allah. Jadi sfera iswa'i fa yusibna fa bi mahdil fadli wa yu'adzib fa bi mahdil adli. Nah, kalau suwun jenengan dunya sing seneng dilatih, sepuklah dilatih. Anggap ae kowe isin mbek Allah manggon ning bumine merengut. Nggih manggon ning bumine. Yo nabi ku nak nglawan neraka iku gampang. Nabi ku nabi tenan. Kumpul tok nak nabi tenan. Nak nglawan neraka iku gampang. Ittaqunna walau bisyikki tamro. Pesan neraka iku lawan. Sing penting kene dunya sering sedekah. Lawanlah neraka mergo kowe sering sedekah. Mergo wong sering sedekah niru sifatnya Allah memberi tanpa mikir sing dikai berhak atau tidak. Wa illa fa bi kalimatin thayyibah, kalau ndak sementing omonganmu sing apik. Nek ora iso walu bitolqati wajin, sementing kene bumi iku ketok ceria. Mergo ketok ceria iku ya mau lah misale rugen tak sile omah. Wis tak keimangan tak sile omah. Aku niliki pas ketok ceria, seneng kan yo seneng, ketok matur nuwun. Wis rambu ajar merengut. Kriting merengut tambah elek. Jadi mulane aku seneng, mulane santi-santi teng mriki ku ngaji ra paham lah barokah, kenalan, tukar-tukaran HP, wis seneng. Ya wis seneng, sementing ora gremeng. Ada
ada bar ngaji terus nangis. Wong ngaji ini ditompo pengiran ta ora nangis. Sesangan. Rasa ngono wis pokoke ning donya wis. Sepiye ku perintah pengiran kul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Sawadhu wa khairum mimma yasma. Jadi seneng iku perintah pengiran. Ya mau cara wong gak etis. Wis disilai omah gratis, mangan gratis, pas majikan nilii pas kowe ketok mereng itu sangat ndak etis. Lah saiki bayangno kowe ditinggali Allah setiap saat. Mengremeng, suka kurang suka, bojo ayu kurang ayu. Syarat saya rapi, gue wedok ora ayu aneh-aneh. Agar wedok ya sah, aneh-aneh. Wah syukur Gusti, kula neka, mergo nekae sah. Kenapa kok sah? Ya mergo sing kula nekae. Wes ora usah bakas, tapi kalau diselira Gusti. Lah anak misale bojo tak takok iku diselira mau gelem wong lanang. Aneh-aneh. Cukuman dalil-dalil wong wedok dijak ra gelem dilanati. Kelon wong elek kuwi susah ora karo. Susane anakmu. Ora ono apa-apa ngerti-ngerti elek kok. Ya mesti elek. Ayo sing lanang wae elek sing wedok ayo anake akeh elek. Mergo cara teori anak iku berdasar tingkat syahwate sing kumpul. Kan sing wedok ora pati syahwat. Sing lanang semangat. Ayo pasangan elek ayo akeh anak itu dhewe. Elek. Nah, elek karuan. Sing semangat diwe tetep padha elek. Anakmu ora akhir mesti jogo kok ora koyo ujule gitu ora koyo nyoro. Nek rapi aja ayo mari konangan. Ya cukupan ya dalil koyo ngono. Akeh kan kiai sing dalil wong wedok dijak ra gelem dilanat iku. Iku delok konteke apa? Iku berlebihan gak wajar gak. Nah saiki enak dijamin undang-undang. Nek ra gelem ki maksa malah pemerkosaan saiki malah. Lha iku ngerti laporo berarti cara kula hakime mesti sing wedok ayu sing lanang elek. Lho nganti maksa mergo kepingine banget. Sing wedok merongos kan gak ngarep maksa. Dadi nek kasus ngono. Rasa dipupuhi mesti sing wedok. Nah, Rohin Hakime ngene. Berhubung sing wedok ayu sing lanang elek. Wah ini ndak pemerkosaan ini normal. Sebab itu pengaduan ini ditolak. Tapi nak sing wedok elek kok sing lanang maksa iku kudu hukum. Iku wong ra normal. Ambek wong elek ganas sing ngene pune kok. Dadi cara kula hakime. Cara kula hakime wah iki wajib dipenjara. Ambek wong elek wae ganas apa meneh. Tapi nak sing wedok wayu lanang elek kok ngono harus dimaklumi. Pengaduan ditolak. Ya setuju ngono sih. Sebagai hukum. Ya jelas ya. Jadi ini cara kula cerita yang luar biasa. Nama Syakik Al-Balkhi iku dadi wali berdasar wong budak wae merasa happy mergo dimajikan api. Ora peduli negara yang sedang pacek. Kita juga gitu, apapun kondisi negara Indonesia, kondisi dunia, carut marut, kita ning dunia butuh happy saja, karena hidup kita bukan bergantung Amerika, stabilitas Cina, stabilitas dunia, kita urip itu bergantung fadli Allah Subhanahu wa Ta'ala dan itu tidak terbatas. Paham ya? Nak kowe ngono berarti kaulane pangeran tenan. Lan jare Syakik Al-Balkhi iki dituan makhluk wae iso ceria berdasar jaminan seorang makhluk. Mosok aku ra iso ceria berdasar jaminane zat sing Al-Ghaniyul Akbar. Iku zat sing semaha ka. Kamane kula suwun mas kok urip nang dunya ku sing happy. Yo susah ya tak kadare pas jamu bojo sing bebas susah. Mergo kowe nak mbok jamu guyu. Kete apa keguyu-guyu tambah nemen tambah semangat. Ya nek kowe ditagih utang wong wis pantese susah. Tambah sing lagi semangat. Bariku ya wis terus. Mun kula terusno. Niki ngaji kitab wali dora wali-wali lho matane. Masyhur sapa sing ora Syakik Al-Balkhi terkenal wali. Wong gurune Khatim Al-Asom iku ya wali. Iki bab cerita wali-wali. Iku dunia berngaji nasuk libat dadi wali. Tapi kita orang perkembangan. Gurune do wali lah kita murid era jelas ya.
Padahal kuota wali itu paling banyak sekarang karena banyak yang enggak wali. Padahal wali itu kuotanya harus terpenuhi. Kudune saiki pendaftaran paling gampang karena banyak yang bolong. Mesti wali sing wis kapundhut ini kan belum mesti ada penggantinya. Kudune paling gampang saiki. Zaman akhir kan jarang wong soleh. Mestinya kan jadi wali lebih gampang karena kompetitornya enggak banyak, enggak berat. Bisa kan ngadepi wali kok Syabul Qadir Jilani rada yang wah berat. Musa Imam Ghazali, Syabul Qadir Jilani, Imam Nawawi kan berat pesaingnya. Saya kan terima MUI terus penyuluh agama kan kompetitornya kan. Ana wali sing nak digang pidato ra disangoni gremeng kan enteng lah. Jadi kudune dadi wali paling gampang saiki karena kompetitornya enggak banyak. Kalaupun ada kan soleh yo padha pas-pasane jadi wis sekali sadure sithik langsung masuk. Tapi yo akeh zaman akhir. Annahu qala alaikum bi khamsi khisalin alaikum ing atas sira alaikum netepono sira kabeh bi khamsi khisalin lan 5 pira-pira napa jenenge perilaku ilzamu ha tegese netepono sira ing khamsa khisal fa'malu ha moko ngakoni sira ing napa khamsa khisal wa ta iki tarhibun nyenengno ngamal wa tarhibun lan tarhib wa tarhibun nyenengno ngamal tarhibun medekno ngamal maksudnya nyenengno ngamal saleh medekno ngamal sing boten saleh. Agama itu wajibunana rohobau warohaga. Jadi hubungan kita dengan pangeran kadang hubungan seneng karena Allah zat sing apian. Tapi kita yang di hubungan dengan pangeran hubungan wedi karena kebaikan kita enggak memenuhi kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Kalau hubungannya kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang kita merasa seneng banget dengan Nabi. Seneng pol banget. Mergo kanjeng Nabi iku dus syafaat. Iku nabi sing gadah syafaat. Tapi kadang kita itu isin banget hubungan dengan nabi. Mergo nabi sing dus syafaat ternyata kita macane selawat sakarepe dhewe jumlahnya enggak banyak. Kamane corong Jawa sungkan napa? Hubungan kita mbek pangeran yang ngono nak delok Allah iku zat yang maha pemberi, maha ngasih, kita itu nyaman. Jika ya Allah nyaman, pancen Allah wati. Tapi kadang-kadang kita merasa malu karena amal kita enggak imbang dengan kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksud apa wa yati'unana rohobau warahaba. Jadi wong apik wong sing hubungane mek pangeran kadang ya seneng banget jenenge rohoban. Kadang warahaba, kadang sungkan banget. Terus ulama ngarang kitab apa at-tarhib wa tarhib. Ada sisi yang kita sumeteng etokno senenge ning pangeran muga Allah udah sing apian. Ada sisi di mana kita ini sungkan nabe pangeran. Mane wali-wali kadang dungo terus muga pangeran apian. Kadang nanti suwi gak tau dungo mergo sisin. Wong dikai nikmat saiki ora iso memenuhi syukure kok njaluk meneh. Dikai nikmat saiki ora iso memenuhi syukure kok njaluk terus isin. Lah kowe iku ya ora duwe isin blas njaluk. Dadi makommu separo. Separo ora iso dadi wali kang koyo manuk kok mau nganggo apa? Siwi sitok iku ora iso terbang. Lah kowe separo, angger saleh separo. Sing khusuk amen tarhib aku terus ke pangeran nanti pangeran bangunnya aku polisi kok deni ngono kira-kira polisi sing jaga STNK niku maksudnya sing urusan tilang mboten mesti wedi ngono kula ate nabrak gara-gara ngoten dene ra gawe STNK ketemu polisi muter balik langsung nabrak ngono terlalu padahal polisi yo muni lantok kan yo gampang aja dibate ditipu podo wong santri yo kadang kuwajo oleh wedi kiai iku lumayan wedi pangeran. Santri jajal, santri subuh-subuh, kurung kaya ala sholat, yo pangeran untuk sholat santai, jajal kiai ini sing derem. Ini kadang-kadang repot jangan dunia, karena aku boleh sirik ayo repot. Jajal wong lewat di pelaturan, wong lewat di polisi, mana jadi anekdot, mana polisi jogo nih rambu-rambu, sama wong melanggar. Tahu nggak kalau ini pelanggaran? Ya tahu Pak. Kenapa melanggar? Nggak tahu Bapak di situ. Tahu nggak kalau ada rambu pelanggaran? Ya tahu Pak. Kenapa melanggar? Nggak tahu Bapak di situ. Berarti di pelaturan atau di polisi. Santri yang ngomong. Kau ngerti nak subuh, ngerti nak dosa. Ngerti. Kok tenang Pak? Lah kok ngerti konten jenengan. Ada repot. Oh kiai polisi terus atasan itu menakutkan. Ya jajal kowe wedi teko terlambat itu wedi pangeran atau di atasan? Di atasan. Ya iku sok ben wong dihisab pangeran berdasar iki. Ana pengaturan di polisi ku wedi aku.
di polisi Gusti. Sholat subuh jamaah di kiai itu di aku, di kiai. Kumah disiksa pengiran. Susu mau kita warai gitu sebenarnya ngadepi pengiran. Iki ilmu kelas tinggi. Tak warai iki sakit sange kula. Ajane itu ilmu kelas tinggi tapi tak warahno. Sebenarnya wong itu atau misalnya anak meramain HP, itu wedi mergo HP itu gak penting apa wedi bapak. Di bapak. Sebenarnya pengiran tersinggung. Kowe ana pelaturan mesti sapa di polisi Gusti. Subuh di kiai. Toko kantor awal di pimpinan. Gak tahu wedi aku. Ngapunten Gusti. Mboten. Terus pengiran tersinggung. Aku iki As-Sayyidul Adzhar. Bos dari segala bos aku, raja dari segala. Mestinya sempat kok wedi niku. Aku. Wah, entah ada jauh kematian. Kita mari bocoran nih, ben pengiran dia. Ya tomo ya. Bocah ora karo-karo. Ya tawarai ya. Tawarai jawabannya ojo lali. Tulis ojo lali. Nang kok lali ya bahaya. Tapi ki saiki eling anak bakate disiksa lala ya lali. Lho niku wonten tentang Musnad Ahmad. Ana wong roh barang mungkar ya ora iso ekspresif, ora iso nolak kewedi di kaya kowe ana wong preman wakal. Kayak loro kan ya wedi ditabuki disadui. Walhasil terus akhirnya jawabannya wong pinter. Rojau tuka waqiftun nasa. Kula niku teng donya niku sing tak arep-arep jenengan. Kok jenengan niku apian. Tapi pimpinan mboten pati apian. Akhirnya pengiran dia serah masalah. Ya tak warai jawab bahasa Arab. Rojau tuka waqiftun nasa. Apa? Rojau tuka. Mergo hubungan kula mbek jenengan niku jenengan ku nyaman. Jadi podo-podo mengabaikan atau jenengan timbang manusia ganas Gusti. Sekali diabaikan ditilang tenan kula. Cara teng pondok keluar jamaah mbek Pak Yai gitu takzir tenan. Jadi mereka itu tidak sebaik jenengan, mulai sing kula abaikan ku jenengan. Terus mengeran ya serah ora. Awarai gitu. Jadi sebenarnya gue ngadepi pertanyaan mau. Pelaturan be polisi medeni ndi? Polisi. Pelaturan pondok be kiai medeni ndi? Zaman kiai ini tindak pelaturan harusnya kan tetap jalan. Tapi nak rono kiai ini jalan terus. Oh santri kiai ini lunga sombong aja. Kalau zaman sekolah atau madrasah anggur Pak Yai tindak, alhamdulillah. Apa mana Pak Yai mukhafadah kena orang diapalan. Oh sombong aja pol sini aja. Cuma nak tidak pengajian, saya repot kadang keterusan Pak Yai tipu. Kadang keterusan muni alhamdulillah perkara parah bocah-bocah. Bodoh-bodoh sing kuwetat kan tiap hari nambah hafalan. Kadang rong hafalan kudu sekolah. Kuwi pancen kiai teko problem tenan. Kok nate iki kisah nyata. Bocah-bocah ora di hafalan. Bareng kiai ini teko nang kelas. Wah, bocah pucet. Gang sak menit pengen. Lalu ana tamu wong kampung. Asalamualaikum. Ya ini pernah Pak Dik kula kabudut aja sekelas ya. Sumpun. Nah ana tamu ning kelas iku seneng. Kemungkinane iku biasanya zaman iku ngundang takziah. Wah, aman loh. Sumpun iki. Kiai duwe masalah iku sumpun. Wah mata ana wong bener-bener. Ngono saya udah dadi kiai. Lah ngono bareng dadi kiai nek sok bejat. Munggo ora usah ngono ku ana. Ora seneng nek kiai terlalu ketat ora tau santri ku ana. Biasa wae ngono. Ngono di kanca cek goblok dhisik mondok saiki wong kiai ku wetet. Kowe ada kuota terus tak umumno ning santri ku. Aku ana masalah lho. Wong. Yang dekne dhisik jarang sama santri wajib jamaah, wajib ini wajib itu apa zaman mondok. Mbok wong dhisik sithik. Mana-mana. Mau mergo njogo citrane pondok ben eksklusif pondok iku steril. Wah demi hadun nafsi itu pencitrane pondok iku. Orang tahun kudu apa, nak apa didik. Dekne dhisik hafalan 6 tahun. Ini mau radhi, senjoro pulau kiai ini radhi, kudu ditobat nang wana. Yo anak kiai ngono ku golek kancane. Itu satu-satunya cara. Kiai terlalu golek yo. Jane yo gurune sing
sing ora goblok tapi kadang wis kabundut. Sing paling mungkin iku jane luwih ora goblok ya gurune. Kan ora setone mlunte ngopo kan gurune. Gurune rata-rata kan wis kabundut. Terus repote guru nak dijak ngelak-ngelak wong dene ra gelem. Nah kanca kan semangat. Tak guru biasanya ra gelem. Guru kan luwih legowo. Kalau santri sing sok suci padahal dhisik nuakalan luwih son suci. Nah kanca kan gak iso. Lha iku golek kancane. Ya tak watai ijazah murid-murid. Ana kiai mutegas iku goleki kancane terus sangoni kontrol. Terus kowe pengurus rapat ngundang wong iki. Undang yang pondoke tuntas kiai ini. Dhisik kiaimu iku mbek aku kanca borot. Semeneng santri deh. Tahu ditut mergo gak iso apalan. Ya ora ijazah santri-santri. Nah ana kiaimu sok dinas iku rapat ngundang bersama di luar. Mungkin critakno nggih Pak sejarah ki. Kesane sing apik, mungkin critakno nggih Pak sejarah ki kula. Kesane kan tetap sopan. Kamu tutup-tutupi Pak Fer mawon. Cuma sangoni sarado akeh ben untuk nyanyine rodok suwi. Wong balik nak kanca ora mesti cerita masa lalu nih. Wah, akhirnya cerita. Lagi niki, itu aslinya sing dikepingin ra iku. Wong pas pacaran mbek aku kok. Wong nek kanca sing padha bulete. Wong harus ditek bareng kamu hafadzah. Kalau nu di kanca sing ide dikiai, wong ngapal kok milhan ra iso-iso. Bareng pas muhafadzah pinter gurune wae kalah. Milhan kan ana lafaz sing kembar misaluhu nahnu. Carane surat itu surat Yusuf. Surat Yusuf kan ana apa? Seperti itu. Falamma dhahabu sing walamma dhahabu ada yang pakai fa, ada yang pakai ya kan surat Yasin hingga nasi rasul kata wafidah ngono sing faidah hum itu dan sing faidah jamul akhir. Mulane ke Yasin susah gara-gara itu. Wa ya faidah hum jamul akhir aku tur balik nang hum itu. Dadi wae bar balik meneh. Jare sing go gurih piye bar hum itu. Singkat cerita, bareng setor milkah itu gurunya kalah. Caloro itu cocokan. Ya engko nak misaluhu iku dijimu ngene. Nah kudu pokoke ana sandine. Mergo lafat itu lafat mantanane bocah-bocah. Tenan caloro iku kan kiai nak muhafadzah kan gak nyemak dhewe. Kancane kon nyemak, kiyaine ning kono. Jebule iki kong kali kong KKN. Lumaknya. Barang-barang sing sitok ya ditolong kancane. Gurune wis sekal. Kok usulane. Padahal reputasinya goblok bertahun-tahun. Lah ngono iku saiki dadi kiye. Sampai saiki ra kiye ning ngelem. Caiku akhir mondok ke foto. Jare sing cana kali. Ngono iku lho kesen ade guru khusyuk. Ora roh nak dunya ono mainan. Wah, mate ngomong. Saiki dia gurune wis gak ono. Seksine kancane sakjane. Lah tapi iki kok masalah caloro iki. Kalau satu menyaksikan, satu akan menyaksikan karena dua orang masalah iki. Angel lho ngapalno. Wong kula nate roh diskusine bocah hafid loro. Tekudus. Aku stok sering muter, falam madzabu gampang. Delok ekspresine kiai, angger ketoke ngenes. Falam madzabu kita kecewa. Ya berarti geti falam madzabu gampang. Lha iku dadi ijazah. Pokoke nak setor delok ekspresine guru. Mulai kita kecewa lafat itu ganti. Mesti ono sing salah. Padahal pilihannya kan loro, mau falam mbek falam. Terus falam madzabu. Falam langsung diganti. Masalah ini wau mbek fa. Jadi akhirnya santri bulat kabeh ngadepi guru. Nah, semoga kepintaran ini juga berdasar guru-gurunya. Mana nak anak kiai dinas itu kowe nggawe pengajian ngundang apa? Mohon Pak, jangan cerita sejarah guru kita. Karena kita pasti ngikuti. Lah berhubungi kancane kan gak segan-segan ngomong eleke kiai dong kanca wae. Kiai cara masyarakat, cara kancane kan tetep ijazah iya.
Fa'malu hawa hada tarhibun butuh nyembah sira kabeh wong Allah bikot tri hajatikum ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin yang maha ridha wa sinah. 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 Alhamdulillahirabbil alamin yang maha ridha wa sinah.